Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng sedaya sepuh, bidi sepuh, aji sepuh, kasepuhan sambudayanipun ingkang tansah dalam bekteni linangkung para ki sepuh wonten dusun desa kecamatan mriki ugi kahususaken dumateng ingkang pun sepahaken nggih menika Mbah Kunci ingkang gadhah asma Karim menika Mbah Bari ingkang tansah dalem takzim. Sedaya para pecinta silaturahmi, sedaya para pecinta ziarah kubur, sedaya para pecinta alam, salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara ugi salam pitepangan saking komunitas santri Beling 09 nuninjih ugi wonten Kumbel Wetan Susukan Banjarnegara. Alhamdulillah ing saah punika dalem Blangkon sampun dumugi wonten makamipun Eyang Meranggi Semu. Enjing-enjing sampun dumugi makom nderekaken juru kunci ingkang asma Karim Mbah Bari sebagai juru kuncinipun Eyang Meranggi Semu wonten Kejawan. Monggo latihan khuf utawa ziarah kubur kalih para Eyang luhur sanesipun wonten daerah lan kecamatan lintunipun. Ananging nyuwun sewu ampun supe ziarahi makam Rama biyungipun, ziarahi makam simbahipun, ziarahi makam buyutipun, syukur ketemu ziarahi makam canggah. Ziarahi kiai desa, kiai kecamatan lan sakidulipun hingga samangke waket tindak ziarah wonten kecamatan saha kabupaten lintunipun. Menika langkung sae, langkung ngalakoh, langkung barokah. Pramila kawontenan menika anggenipun sering ziarah kubur niku nggih ngelingke awake dhewe badhe tumuju mesti wonten Gusti Allah ingkang karya jagat. Kawontenan gesang kula njenengan sami saking Gusti ingkang maha nguripi ugi samakih wangsul kondur dumateng Gusti Allah ugi. Pramila lan dasar standar kula panjenengan sedaya anggenipun ziarah niku saged ngetang lan saged kitung sedina sewengi anggenipun lelaku melampah menapak wonten buminipun Gusti Allah. Kula panjenengan sedaya anggenipun evaluasi niku langkung gampil. Mekaten sing kawula mobil sang awal akhir wonten ingkang kirang saya ugi kirang sambudanipun nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan wonten makamipun Eyang Meranggi Semu Kejawar selaku ingkang pun sepaken dados juru kunci wonten makamipun Eyang Meranggi Semu. Niku merginipun pokoke mlaku barokah. Khub demeno kali ziarah kubur barokah nganggo yakin. Monggo sinten kemawon ingkang kaleres tindak wonten daerah Kejawar
kalodhangaken wekdal sowan dumateng Eyang Meranggi Semu. Mung sakderma nyadong barokahipun. Manzaro aliman faqad zaroni. Paman zaroni wajabat lahu syafaati. Pokoknya latihan seneng kali ziarah kubur. Niki makamipun Eyang Meranggi kakung kali Eyang Meranggi putri. Monggo sinten ingkang dereng nate sowan nyadong barokah kali beliau saha dzurriyyah lan sasilahipun. Menawi kaleres panjenengan tindak-tindak wonten kejawar, monggo estu kalodhangaken wekdal sowan dumateng makamipun Eyang Meranggi kakung putri. Jenengan saged sowan dumateng ingkang pun sepahaken dados juru kunci inggih menika Mbah Bari. Sowan wonten dalemipun mangke wagetipun nggih nika antar wonten makamipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukronillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'dah. Dumateng sedaya para sesepuh, bini sepuh, adi sepuh, dalah ingkang pun sepahaken wonten kejawar ugi sak sekitaripun ingkang tansah kawula bekteni. Ugi para kyai sepuh pinangkung dumateng ingkang sepahaken wonten makam menika Eyang Meranggi kakung putri beliau
ingkang pun sepaken sebagai juru kunci inggih menika ingkang asma karimipun Mbah Bari. Beliau piyantunipun ingkang tansah kawula takzimugi. Sedaya para ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya ingkang anggadhahi rasa hub kalih ziarah kubur ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya ingkang remen kalih silaturahmi ugi ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya para peziarah, sedaya para kanca seduniyane swantara ingkang tansah kawula tresnani ugi. Alhamdulillah ing enjang menika Mbah Blangkon saking Gumulung Wetan Susukan Banjarnegara sampun waget sowan wonten beliau makamipun Eyang Meranggi. Menika wau mboten ateges dalem niku mangertos mergi utawa dalem niku biasa mbolang wonten pundi kemawon mboten. Ananging menika berkah izin saha ridho saking tiyang sepah kalih, berkah ridho izin saking simbah, berkah ridho izin saking buyut, berkah ridho izin ketemu canggah, berkah ridho izin saking kiai dalem ingkang sampun ngidini berkahi hingga dalem sakniki wonten kejawar makamipun Eyang Meranggi kakung putri lan dzurriyyah lan sak silsilahipun. Ugi anggenipun dalem ziarah menika sakderma nuruti lelampahing krenteking manah. Muga-muga anggenipun dalem lelampah sageta menika nemu ing barokah, nemu ing maslahah saha nemu ing kamanfaatan lan kamaslahatan ugi. Barokah tumiba tenggen pribadi dalem, barokah tumiba dumateng garwa, dumateng putra lan dumateng jamaah saha ingkang remen lan ingkang dereng remen saha ingkang caket utawi ingkang dereng caket dumateng pribadi kawula. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara, ugi salam pitepangan saking komunitas Santri Beling 09, ugi saking Gumulung Wetan Susukan Banjarnegara dalem ingkang dipun sepahaken wonten Majelis Zikir lan ugi komunitas Santri Beling. Sinten beliau? Eyang Meranggi nyun sewu dalem boten saged matur beliau niku sinten. Dalem kirang paham lan boten mangertos ugi dereng mangertos. Ingkang sakmangke badhe paring pangendikan nggih menika ingkang pun sepahaken sebagai juru kunci wonten ing makamipun Eyang Meranggi menika nggih menika Mbah Bari. Dalem badhe nderek matur dumateng Mbah Bari kilas atau secara detail, singkat, padat, jelas tentang beliau Eyang Meranggi Semu kakung Sumawana Putri. Monggo dalem badhe nderek tanget. Mbah Bari dalem alhamdulillah waget sowan dumateng papan panggonan menika nggih atas saking panjenengan. Hidayah saringat saking panjenengan. Menawa dalem dugi mriki nggih tanpa jenengan nggih nyun sewu dalem dereng waget. Biasanipun dalem sowan wonten makam-makam nggih kaya niku. Ora ketang niki cokoti lemut nggih tetep nggih nyapu-nyapu sak mampune nggo rasa khidmah bekti takzim kali beliau ingkang pun sumari wonten mriki menika Eyang Meranggi. Badhe tanget Eyang Meranggi niku sinten lan badhe nderek matur mawon kok waget dumugi wonten mriki Eyang Meranggi niku pripun ceritane ngeten nggih niki biasa mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kawula parahaken menika mbok pilih wonten lantenipun kawula anggenipun mangke kawula ngaken silsilah Eyang Meranggi nggih nyuwun kula pangapunten. Nggih, Awit menika ampun jelas niku wonten nami Meranggi Semu. Nggih. Semu niku dasare niku
sejarah niku sejarah tasih semu ngaten. Ah, Paten banget ngaten. nggih. Kenging napa dene semu menika ngitasi samar-samar. Nggih. Nek asal mulane Eyang Mranggi menika menika saking trah turune saking jajaran. Nggih. Nah, Mranggi niku sejatine sanes nami niku lho, Pak. Nggih. Menika namung jabatan, Mranggi niku tukang Nggih. kayu. Areng Mbah Mranggi niku istilah ahlianipun niku wonten damel perangkat keris Nggih. menika. Terus niku Mranggi. Nah, Hmm. aslinipun Eyang Mranggi niku naminipun Eyang Sambarta. Yang Sambarta nggih. Niku asli naminipun Eyang Sambarta. Lah, dumugi mriki niku samriki niku dereng wonten ingkang mangertosi taun kapan dinten napa niku dumugi sami dereng wonten ngertos. Oh, nggih. Kemudian dimulai dinamai Mranggi Semu. Nggih. Sama-sama. Nah, menika nek Eyang Mranggi niku. Garwanipun Eyang Mranggi menika niku Nyai Roro Ngaisah. Niku adi saking Banyak Sosro. Menika bupati saking Pasir Luhur. Nggih. Sameneika Karang Luas. Luas. Lah Pasir Luhur menika gadhah putra menika naminipun Eyang Joko Kaiman. Ingkang kerasipun ingkang saniki niku tenare niku dipun wastani Bupati Merapat. Nggih. Kepripun dene Bupati Merapat menika Eyang Joko Kaiman merapat Kabupaten Wirasaba. Nggih. Menika. Terus terah cikal bakal Kabupaten Banyumas menika nggih saking mriki. Saking Eyang Mranggi saking Kejawar. Oh, nggih. Sebab saderenge wonten Banyumas terus damel naminipun Kejawar. Kejawar nggih, sedanten nggih. Nah, ing menika istilah napa alite Eyang Joko Kaiman menika diguna-guna mboten mriki, mboten Eyang Mranggi. Nggih. Belum ngantos dewasa, istilah ngantos diparingi ilmu-ilmuan sedaya ilmu menika dipun paringaken wonten Eyang Mranggi. Nggih. Ilmu pemerintahan, ilmu istilah kanuragan, ilmu sosial, ilmu pertanian, sedaya niku diparingaken. Ngeten. Sil turun temurun Eyang Mranggi menika mboten wonten. Oh, ngeten nggih. Nggih. Dados Eyang Mranggi menika nggih mboten gadah turunan. Eyang Mranggi ya putra setunggal. Putra setunggal. Nggih. Putra setunggal. Mila ditrah napa sejarah niku tasih semu. Kamu mboten nonton sing penerus cerita. Oh, nggih ngeten. Saking sedanipun Eyang Mranggi menika mboten nonton kang sing bontang lebih terah sejarah asline ngaten. Nggih. Sementara niku mawon riyin nek panjenengan pengin cerita sing lebih mendetil, sing lebih genah, arep jam-jaman panjenengan saged sowan dumateng Mbah Bari sebagai ingkang pun sepaken wonten makam mriki sebagai juru kunci pun badhe tanget sing kados napa kemawon wis pokoke dijamin nikmat, enak, ngopi udut bareng. Sowan wonten dalemipun Mbah Bari. Niki hanya sepintas detil tapi pada jelas terkait dengan sinten beliau Mbah Mranggi. Ngeten mawon nggih. Mbok bilih wonten atur kawula saha pangandikan juru kunci inggih menika ingkang asma Karim Mbah Bari. Wonten kirang adab, kirang trapsila, kirang anggah, kirang ungguh, kirang subaseta, kirang tata krama dalem mewakili saing beliau ingkang pun sepaken dados juru kunci wonten menika nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Kupat lepet taline janur, lepat seluput mugi-mugi dados dulur. Pasang pulut nang dhuwur wit cemara mbok menawa Mbah Blangkon anginipun matur wonten salah lan put. Mugi-mugi para pamirsa sedia ikhlas ngapura dumateng diri kawula. Semangat dalam berziarah kubur, semangat untuk sarkupnya, semangat untuk turkinya, semangat sehat selalu buat Mbah Bari sebagai juru kunci di makom inggih menika Eyang Mranggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten sedulur, niki alhamdulillah sampun sowan dumateng Eyang Mranggi. Iki badhe nrasaken lampah wonten makam lintunipun.
Asik panjenengan ingkang dereng nate sowan yang meranggi, monggo menawi kaleres panjenengan tindak wonten daerah Kejawar, pokoknya arah buntu pom bensin pertama sekitar 300 meter ada gapura masuk ke desa Kejawar. Wonten mriku pun sami ngertos sinten beliau, Mbah Bari sebagai juru kunci yang meranggi semu. Iko kula kalih Mbah Bari. Pokoknya sinten kemawon ingkang badhe sowan dumateng Mbah Bari. Wah, beliau asih sekali, sepuh tapi semangatnya luar biasa. Mbok ganteng pada nggawa blangkon. Nggih, wong Jawa nggih kaya niki. Nah, Monggo. karo udut niki mangke langsung nggih wontene daleme Mbah Kunci malih, jegongan malih, medang malih. Kurang apa jajal juru kuncine. Welcome 24 jam. Biasanya kan wonten YouTube kan entene mung nek ana kirap utawa suran nggih Mbah. Nggih. Niki kalau berdua sama beliau Mbah Kunci memang tak foto tak video ben sing dereng ngerti makam yang meranggi dadi ngerti. Niko. Berapa undagan Mbah niki Mbah? 107. 107 undagan. 107. Undagan ini mempunyai filosofi ini, Pak. Nggih, pripun? Filosofinya 100 itu 100% 7. Itu pitulungan. Pitulungan pitedah. 107 nggih. Jadi 100% minta pitulungan. Wah, alhamdulillah. Semua itu ada filosofinya. Untuk kenaikan tangga. Nggih. Niko, pun enten niko ingkang nenggo niko. Kali Bajendra ini. Niki. Kali Bajendra. Oh, jos kowe. Wah, luar biasa Mbah Kunci. Iko motore namung dumugi mriku. Mergo arep medhun dalane lunyu rawani. Jadi munggah makome jalan kaki. Perjalanan yang luar biasa, Mbah Kunci. Sepuh tapi wah, jos gandos. Semangat Mbah Kunci. Semangat. Wah, harus semangat. Sing tua-tua semangat masa sing nom ora. Gagal jangan menangis, berhasil jangan sombong. Hidup laki-laki tidak dirayakan kecuali kematian. Ingatlah.